Faslun fil ahkam syar'iyyati. Faslun utawi iki ku fasal fima kang tetep ing dalem retelakno perkara yajibu kang wajib alal mukallafi ing atase wong kang mukallaf. Ada uhu apa negani ma fat al-khisnah. Lha iya kok iso iki kasem loro ora ana. Iku kasem sapa iki? Lah kasem sita ini. Kasem sapa? Lha yadi. Aku pengen roh kabeh. Ana niatnya tadi ora niat kanggo aku lho, cuma salah hati kanggo gue apa kanggo aku? Lha iya, ora kok iya iya. Enak ente. Nanti jabal orang tahu ketok ngaji ke perintah. Boleh. Nanti bahit. Jadi kita jabal nyano bahit sih dulu. Ini kamar. Roh kan? Gak roh kamar. Nanti jaga kamar. Ini nanti. Nanti alih. Roh. Ini yang sedikit. Ya, kamu sedikit. Ini dong kue kabeh. Tunggu ada kabeh. Sing melanggar-melanggar waktu liburan ini ngaku apa kita takut. Kue punya pelanggaran ya langsung ngaku. Rasa orang ngaku. Jadi benadil kabeh. Terutama kesalahan orang beres. Kita bareng lo karo bocah-bocah kabeh. Ini dong betul. Sopo aja ini gak pandang pengurus. Gak pandang cah khotim. No kene sing khidmah gak sopo. Aku punya kesalahan ngaku. Sengko tak zirane apa didelok kesalah. Terus untuk tahun ini za kok kira langsung gawene buku pengurus kabeh. Kan kegiatan semua itu nanti ya pakai buku. Bukune dhewe-dhewe wae. Kok bayar bocah tuku bukune. Jadi aja bati wis. Jadi misalnya kegiatan buku ngaji, iki ngaji kabeh sret. Ngaji subuh, ngaji zuhur, ngaji ini. Ninggal anaknya kegiatannya di mana? Jadi ini terlambat ada tulisannya, goib ada tulisannya. Kalau terakhir juga begitu. So, ini tiap bulan ditotal kesalahan dari ngaji, kesalahan sing duha ini ditotal. Kalau sudah berapa kesalahan ada ketentuan nanti ini tak setidaknya begini, jadi seragam. Kalau maling nyolong begini, kalau HP ketentuannya begini, itu kok ditentukan tapi no akhir buku. Kalau enggak sekolah satu begini semua. Kalau jamaah terlambat ngene dadi kok jamaah juga ana bukune dhewe khusus jamaah dan duha dan apa tahajud kumpul. Terus engko masalah ngaji apa muhadharah karo sekolah, muhadharah apa sekolah dhewe. Ngaji asar, ngaji maghrib, ngaji dhewe bukune. Kegiatan jam belajar sama ini engko kumpul karo sekolah bisa. Terus aku njaluk di kulitnya tempat karo pengurus ini musola semua ngaji saya kecuali ihya dan anak-anak enggak boleh sama sekali kesini labib, fadol, aman ini jom siapa ini? Ayo kasem, kene. Ngaji sem mesti kayak buku pamutan, kitab bukan orang buat dibayar kan? Hah? Ayo jaren, sem orang dibayar siapa kasem sita ayo buka ini orang gawa itu. Nah iya, ini istikandan ini. Masih nakal-nakal, tersim. Tersim solo, tersim nakal. Iku kok ada kabeh, za. Kok caranya pinggir, bukunya sing api. Terlambat, iki tanda tangan, stempel kudu. Iki pamane beres, tak kok tiap hari di stempel karo pengurus. Jadi bagian apa juga stempel dewe-dewe. Jadi gak tanda tangan, takut dipalsu. Kok bakar, bukan karena aku gak bukunya, gak tanda. Paham iki sapa? Kasunia. Kok lagi ngetok, Jom? Itu ngono, Jom. Jadi ini tahun ini enggak ada ngaji di sini kecuali ihya. Jadi aku kudu digolek nonggon. Engko cah tahfid-tahfid wingi sing nenggoni tempatku gara-gara aku gak iso ngaji cah tahfid itu engko digolek nonggon nang ngarep kantor atau nang ngarep koperasi. Ya, ora jaine ngono. Hatta ana setengah wolu kabeh ngono-ngono. Jadi gak ono bocah metu bat. Kecuali bocah sing nyapu tok zeni mbek sapa loro, sapa ajek. Iku mek beras langsung pas nyapu mek beras rasane ahliane.
naik beras langsung untuk sore dan pagi. Jadi gak usah riwi-riwi. Labib kabeh iku kon atus nek pondok kabeh, gak oleh nek ngene sama sekali gak boleh. Aman tok tugasnya sing njupuk sego. Yen aman gak usah. Jadi pagi sama sore aman kabeh. Labib sama sekali gak boleh keluar dari pondok. Hambali juga begitu. Ana salat subuh di sana terus di musala. Gak ono salat nang kene wis saiki. Kabeh, jadi kok ono bukune kabeh. Jam belajar ono bukune, kegiatan opo kok nang gage tempatnya malah pengurus kon nang tilpune kon nang teko. Gawe buku, gawe iki. Tahun ini beda karo tahun-tahun sebelumnya. Pengurus-pengurus yang tahu orang melanggar tapi menang bat, ini dianggap melanggar sama dengan yang ditutupi. Jadi digundul ya digundul karo. Mereka ini seringnya pengurusnya nutupi khianat juga. Oh ya, nah, saiki aku tak kok, iki jawaban bareng ngaji kok iki, atau rasa saiki. Ente semua secara umum yang punya pelanggaran mulai Syaban liburan sampai sekarang dan setor, tulis enam melanggar ini, enam melanggar ini. Anan jaluk kepingin kue jadi latihan mungsi jujur tanpa ada saksi, tanpa ada apa ngaku dewe. Enggak masalah takziran, tak delok kesalahan ini. Enggak insya Allah untuk tahun ini ketentuan takziran ditulis nak buku tadi itu. Terus ini buku tiap bulan di total kesalahan. Iki gak duha, iki gak ngaji, gak tahajud. Enggak dilaporan dengan wali murid. Tiap bulan ada laporan ke wali murid. Ini hasilnya anak sampean tiap bulan ini begini. Jadi bentro. Terus di share. Mbok tuku HP sing apa Android. Jadi ini foto seret, ini seret, seret, seret tiap bulan. Terus buat uang, duit, muhadoro, duit apa wae kudu distoro rene kok pengeluaran lewat sini. Ana enggak tahu mulai muhadoro ono ke uang masuk berapa. Pengeluaran piye enggak tahu sama sekali ana. Itu kemana lebihannya enggak distoro sama sekali dan untuk apa saya enggak tahu. Ini kesalahanku. Mulai awal ana enggak orang begitu anu. Terus sing bagian belanja bereng kebutuhan muhadhara mbok kertas mbok apa kok tak tentokno bocah aja hambali. Hambali ada super. Terus masalah kok nak pas ujian apa cek imangan bereng kok bajari aku gak usah. Imangan ana iki duit muhadhara. Jadi ini lain karo pondok-pondok yo. Gak ono ngono-ngonan. Jadi kok bat mulai kok ke langsung kumpulan karo pengurus keuangan muhadhara siapa bendaharane. Sing tukang bisyarai guru sopo per bulan piye bisyarai engko diundakno sithik terus sopo tiap apa yang bisyarai guru rene dadi njupuk duit kok kene kaya bangunan kabeh masuk begitu ana bukan kok curiga tapi wedi salah tasor tasaruf itu tok kalender-kalender itu saya sing genah tahun ini kita jadi tahun ini insyaallah tahun perubahan secara total total ana enggak mau sholat subuh di sini. Ngono kabeh jadi bocah ben enggak metu sama sekali. Jane ana dikecewakan berapa kali wong bocah tak kono kira mbah mbulet sik nang jaba. Jadi engko iki bar ngaji ente semua yang pernah melanggar langsung laporan aja enggak usah anu. Wingi aku nak balung, Cung. Ketemu bocah kene, isine nang jero kene gak mulai. Goncengan sepeda motor. Wis motoku roh. Tak ada percaya Roni enggak ada mana. Sopir siapa? Amin ya. Roh melani kue. Roh meripatku. Percaya tak boleh kau nanti saya. Kau nanti mulai kapan ini lama? Iki kesalahan meneh. Ini liburan di sini kan sama enggak ada liburan. Tapi kok dah melanggar lah. Iki kita acili apa? Kau nanti jangan. Iki ngaku wah. Tenimbang kau izin nanti. Tenimbang kau izin. Ada ngaku. Kalau Vicky ngaku kabeh, tak panggil. Iku dulu. Agak ngaku, dek tak didono kabeh datane. Kowe siki dengan sendirinya, kowe nyodoro kertas dhewe-dhewe atau langsung madep nak aku sitok-sitok. Jadi kok ana ketentuan insyaallah tahun ini, pelanggaran ini, sakulan kok tak delok seret, muhadharae piye, jamaahe piye, tahajude piye gitu. Bismillahirrahmanirrahim.
Faslun ay hadza faslun fi ma yajibu 'alal mukallafi ada'uhu apa nekane ma wa utarku atau ninggal ma. Kegiatan malam Jumat itu dibaan dimasukkan lho, nak gawe buku obat. Jadi kok bukune pirang-pirang ngene obat, aja satu kegedean ya. Iku mbayar kabeh kok santri-santri, dimasukkan dalam pendaftaran atau dalam apa terserah langsung kok iku. Kok uang nanda tangan ini stempel, pengurus dia stempel lagi bagian ini gitu. Ah, bagian sholat, sholat tahajud sama sholat imam waktu, duha, buku dewi. Ya, sekolah, muhadharah, buku dewi. Ambil apa? Terus untuk ngaji. Jadi muhadharah, jam belajar, bagaimana kok piye carane kok dadi buku piro. Ya, telu apa buku piro. Total keseluruhan kesalahan pelanggaran tiap bulan ono. Jadi kok iso di-share, sret. Kirim ana wali murid dhewe-dhewe. Jaluki kabeh nomere sing di HP-HP. Ben ngerti perkembangane anake. Ini kewajiban setoran muhadhah ternyata 250 tibake cuma 100 ben roh wali murid kabeh. Kesalahan ben roh ya. Qala faslun fima yajibu 'alal mukallafi ada'uhu apa nekani ma au tarkuh atau ninggal ma. Yajib wajib ala kulli mukallafin. Ing atase saben-saben wong mukallaf. Lan untuk tahun ini aku ora kudu ngakakno sirri bocah kene. Kapan diakakno sirri akhire nambah karo karuan. Jarene apa ning kene saya pirang tahun tiba yes. Kumpul. Akhirnya gak mondok kacau kabeh pondok iki. Gara-gara ana COVID-19 itu. Kapit. Iku kawin siri, iki kawin siri kacau kabeh. Saiki gak ana siri-sirina. Rabi-rabi nang gawon kono. Ndak ngacu pondok. Nulayani janji kabeh. Nafi janjine 2 tahun, tiba setahun bapak ringik-ringik ning kene ngemis-ngemis jarepe dua. Aku gak oleh. Niki 2 tahun aku ngomong, urung bar oleh ngomong tak pedhot. Janjine 2 tahun. Kata kurang sedino gak tak izini. Tunangan 5 tahun janji ini pakai setahun tapi jalur rabi. Ini kita amat males tunggal tahun. Kiak za ngono. Heh. 5 tahun. Apa janji ini pirang tahun? Ya wes. Sekarang siri-siri. Rabi siri. Koran para ini sepelajaran. Sekarang rabi kabeh tahun ini. Karena sing rabi ya Rob. Muka-muka tahun ini karena sing payu. Karena sing rabi. Alallah. Masa Badru Tamam ini melanggar di depan sini, gak ada yang ngomong. HP-an, rokokan, nang arep omahku yo. Kan itu cara dipikir-pikir kan pelecehan dengan Masya Allah nemen Badru Tamam untuk pikir. Karo peraturan ku wis nemen ente, gak ngergani sama sekali, gak ngergani aku, gak ngergani peraturan. Melanggar di depan rumah, rokokan, HP-an, bayang to ini. Iki mestinya kudu diboyong Badru Tamam ini tuh. Harus mestinya diboyong. Rokokan itu cukup untuk diboyong. Tambah HP ya. Tambah di depan rumah. Bayang no. Jadi ini ngapal no Quran. Ringik-ringik katanya enggak punya uang. Dibuat makan aja enggak punya. Tiba-tiba di Android. Kan bohong begitu. Tuku paketan bisa. Kan bohong. Ngomongnya aku ingin anak HP boyong jadi ganti duit belas gak ada kiriman. Lah itu jalan paketan-paketan HP itu didol kan gorong ulan lebih itu samu. 5 ulan. Iya darah. Gitu-gitu coba. Ngapal Al-Quran kok goroh itu tidak tumok. Ente kalau tukang goroh Badru Tamam sampai pulang jadi kiai ustaz tukang bohong. Duit pondok entek. Habis nanti uang pondok itu. Tidak jujur. Tidak amanat ini. Mazah sing roh menang. Anas ngomong ke Mazah bolak-balik. Nak roh bocah salah langsung ngomong. Gak tahu ngomong beberapa kali ini. Wah ini ganti sifat kendel belas dari wedi. Keamanan wedi. Tegas kalau lanang kelemar, kelemar, itu mau sual. Terus Mbak Yuni.
apa? Iku lanang sa. Apa wedok sampe tak tuku kudung. Ana kudung. Lanang duwe kudu duwe jiwa lanang, jiwa pemimpin tegas. Ika manat pondok la ya khaufuna fillahi law matala la imrake ngono wedi. Sapa? Yes, iki sing dhewe salah kudu ngaku dhewe-dhewe. Orang aku terserang kok aku dibukti nang bagi loro kabeh. Pelanggaran apa mulai Syakban Prainan sampai saiki. Qala yajib wajib ala kulli mukallafin ing atase saben-saben mukallaf. Ada ujami ima opo nekani sekabani perkoro. Sapa iki? Bocah atau tahajud diperhatikan no, gak tahu iki. Teko ngono jare kepengin dadi kiai ketelo ta, gak tahu tahajud. Oh, bocah kok ngono. Gelo ta mu? Iya wis subuh gak jamaah. Iki bener tak suniah dong, tapi kan rene-rene kondo aku apa melu tahajudan aku nek no, omah tak ijini, gak tahu teko saiki. Melu konon kowe. Ya, bener mbal jabat. Kondo aku di kula nyuwun izin badhe tahajud yang mriki. Ya, so, bismillah. Melu ping pira tok bat. Saiki gak teko nek pirang dina dipanggil terus iki. Delok niki. Epek-epek. Delok kowe. Kabeh tak amuk iki kabeh. Sak bojoku lho, Cung. Nak nyalah ya tak amuk. Ora kok kowe tok anakku. Mbak-mbak nyalah tak jegro jeding kabeh. Dinis kuombo, lep-lep nak kabe sita-sita. Ini ki kabe jong masalah hati nak kue, ben disiplin, ben aji. Anak ketoro jong. Delalah itu wajah panggaran, sampai wajah gak berarti ya sholat itu, ketok. Ono apa barok, wajah kok busem kabe. Ini robah wajah itu lagi, jong. Biar gak ngini wajah. Jujur. Langgar apa kue? Apa? Medal. Berapa kali? Kalih, mulai Syakban sampai lagi kalih? Mulai Syawal sampai kalih. Mulai Syakban? Oh, nah, Ramadan terus mulai Syakban termasuk Ramadan. Yang biru kabe. Kata. Lalu apa Ramadan gak bisa sampai metu? Padahal ada yang joko. Lewatin di. Pager munggah. Dan yang joko nanti balik. Lah kok isa rono wong tak kongkon 24 jam bat tak kon ngunci. Liburan Ramadan ini Asyura akhir berarti. Ping pira kathahnya? Kathah. Nanti ngene iku. Lihat TV. Anak cembe ora kok sombong karo kowe. Ndelok wajah ngene iki ketara jan iki. Ada bocah melanggar bocah iki telan ya. Percaya ente. Bolak balik. Rafiki mu tak takoki jujur ya Rafiki. Sing diakoni Rafiki sing diakoni. 4 kali. Iku wis jujur kowe Rafiki 4 kali. Hah? Rasa goro kowe lho ya. Iki bolak balik ora karo-karuan. Ola ning kok iki berngaji nang rene dhewe-dhewe siti-siti. Mbok tak bareng no kabeh tak sirani. Ridho tak sir garap. Masa tak takzir cembe iki. Masale roh pelanggaran meneng. Dadi melu tak takzir Mas Yai. Tapi gak jujur. Kira rahim robah barok. Tak nak iso ngomong aku ngomong begini. Rahim ini dina iki gak nuri sama sekali. Qala yajib wajib ala kulli mukallafin ing atase saben-saben mukallaf. Ada ujami'i ma apa nekani sekabehane perkara aujabahu kang wajibno ing masabo Allah. Alaihi ing atase mukallaf. Wa yajib lan wajib alaihi ing atase kulli mukallaf apa ayu addiyahu yen to nekani kulli mukallaf ing jami' ma aujabahu Allah. Alama ing atase perkara amarahu kang perintah ing kulli mukallaf sapa Allah bihi kelawan ma minal ityani nyatane nekani bi arkani kelawan pira-pira rukune iku ma jami'i ma aujabahullah
wa syurutihi lan pira-pira syarati jami'i ma aujabahullah wa tajannubi mubtilati lan ngedoi pira-pira perkara sing batalaken jami'i ma aujabahullah wa illa lamun ora nekani alama amarahullahu bihi wa illa lan lamun ora wa illa lamun ora nekani niki jeng ora nekani ma amarahullah apa iku jenenge piye nekani mau lo jeng jami'i ma aujabahullah ala ma amarahullahu bih nak pancen ma jami'u ma aujabahu gak dilakoni kanti netepi syarat-syaratan rukun lan tajanubil muktilat karena mongko ono apa jami umma amarahullah sing dilakoni atau al-mu'adda iku batil lan iku batil. Wa yajibu lah ngene lho cuma maksude. Bagi sedaya tiyang mukallaf wajib ngelampahi sedaya kewajiban-kewajiban. Jadi apa-apa sing diwajibno kali Allah kudu dilakoni kabeh. Gak ono sing gak. Lan nglakoni ini kudu ngikuti napa sing diperintahno kali Allah. Syarat rukune komplit, mubtilate didoi kabeh. Begitu. Paham ya? Jadi rukun-rukune syarat-syarate perkara sing mubtilate kudu didoi kabeh. Gak ono sing gak. Gak ono sing gak. Kudu wis dilakoni kabeh sak rukun-rukune syarat-syarate. Jadi kaya kowe diperintah salat, kudu mbok lakoni to. Tapi nglakoni salat iki ora ngger salat lho nggih. Tapi kudu dilakoni kanthi sing bener, rukun-rukune kudu komplit. Ya, tumaknina salat, aja guyu-guyu, dingklo, rukunane cah wedok rukuane piye, nutupi aurate piye, tumaknine piye, aja kaya wingi sing terjadi pas ana tamu nginep tok kene salat subuh karo mbak-mbak. Imame culut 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 jadi cepet era bakat. Mbak-mbak terawih ini termasuk super dong. Aku terawih nok kene karo kangka. Iki terawih karo aku salat isya itu. Mbak-mbak mbok kebliah mbok ora. Tak tau wis mulai. Kebliah nduk. Mbak-mbak wingi gak kebliah isya. Mboten. Loh napa ora kebliah? Jawab sing genah. Wingi lho pas isyak terawih, kebliah enggak? Hah? Kenapa kok mboten? Mulane aku janggal, aku kan sholat nang kene isyak, jong, kebliah sik. Sholat isyak. Lho mbak-mbak iku salame dhisik. Dadi gak kebliah ta sak menake. Engko nak teko tak kongkon kebliah kabeh. Ngondoni kebliah terus lho sak ulan. Dadi kowe kabeh iku gak kebliah. Badia. Boten. Dadi mbak-mbak iki piye sih karepe? Dadi gak kebliah gak badiah tapi traweh. Tak takoki wingi kebliah badiah enggak? Boten. Ya ngerti anak ngene ten tak pecuti gak le mulai kabeh ya pondok. Delon ya. Niki terus piye jajaran? Cuwepet jong trawe ambek aku nak kene dhisik mbak-mbak. Padahal itu kan gak kumpul agak badia. Salat isyak bareng tau. Salame dhisik mbak-mbak. Nah, ini cah wedok. Sampai ana tamu lapor. Jadi ora aku anggar salat, tapi salate kudu dipun lakoni kanthi rukun-rukune lan syarate. Sedaya perkara sing batalaken dipun doi. Nah ora, misale ana rukun atau syarat sing gak dilakoni atau gak ngedoi mubtilun, niki hukume padha karo ora so. Salat poso juga begitu. Poso juga begitu sama apa ngoten wa illa kana batilan. Jadi sing dimaksud itu nglakoni kanthi sing sak mestine. Sing sering terjadi, jong, saya gak nunjuk salah sijine bocah lanang sing kok dadi imam. Atau ngimami wirid, atau ngimami fatihah. Ini seringkali baca huruf gak dawa didawakno.
Misalnya gini, wa atubu ilaih itu. Tapi enggak kerasa dene pas mimpin apa ono. Jadi upamane bak ora dawa didawakno. Kadang begitu, itu sering sekali. Kayak tiap huruf itu apa didawakno, jong. Kadang huruf sing gone tengah atau huruf awal. Sana akhir. Kadang-kadang Allahumma antas salam minkas salam wa ilaika ilaika. Ono sing maca wa alaika. Ana wis ngelingno bolak-balik karo bocah jane. Tapi lesane tetep wa alaika wae. Kesel aku nambah ngelingno. Wa alaika ya utus salam. Kadane wa ilaika. Sedina iku wa ilaika jong, tapi sesuk wis apa? Wa alaika meneh. Kudu nyeneti late wae aku. Late tak odot. Jadi eling-eling tu untuk teraweh tahun sing ngepet teko nak bisa urip. Jadi itu carane qobliyah sik apa salat isya. Nak tiap hari ngene iki qobliyah aja enggak? Nduk. Hah? Baca. Kadang mboten. Wes untuk iki perlu diumumno kok nak masukan iki. Ka wedok iki ora sembrono. Apa no pecut kowe kok. Itu ngamuk tak istina ini. Gara-gara roh pelanggaran dewi meripatku. Kak kondo sopo tau. Kita kok balung ini. Balung saat durungnya maghrib numpak sepeda. Loh. Saya kira apa meluir kok gini. Gak ngerti mobilku. Sering jangan aku matuh ke pergok. Mbiya nana Indomaret. Meletuna Indomaret. Aku bengi-bengi tek. Mbak apa cok? Mobil lo apa Indomaret. Kelayapan nak Indomaret. Sampai saya kita judul Indomaret. Terus nah ono takut juga sopo cok. Oh, Faturrahman cakup ini. Rambi nyebrang jalan. Nok tengah-tengah embong gak bisa ndang mlebu ana aku lewat. Dene gak ngerti nak mobilku. Lha apa cah iki kelayapan tok ngene. Mulih kene terus. Untuk tahun iki jong sat. Kunci gembok, gembok banget, gembok. Gak ana metu blas gembok. Ngerti gembok? Kunci sak. Jadi gak repot gak usah cukup-cukup. Cukup tetap mergo ora ana notok-notok. Sesuai. Terus pengiriman putra putri dong, karena masih covid kopat kapit ini. Nah, itu tak kayak rukhsah dong, iso nemoni, tapi dengan syarat maskeran, ambek tangannya ijik, dan aku lagi bukan pemerintah, dan itu bukan tiap pengiriman, tapi satu bulan sekali. Jadi misalnya kok pengiriman kan akad tetap Senin apa? Jum'ah, jadi Jum'ah awal dari bulan pertama itu bisa mlebu ketemu sak sekadare ngoten kendaraane kon mlebu kabeh yo wis iku tok. Jadi satu bulan sing ana rusak satu kali tok kudu maskeran mlebu pondok ambek napa. Nah, terus liyane iku nak teko cukup dititipno gak ada mlebu sapa wae pintu kono ditutup. Sampai itu juga begitu sama. Konjen juga gitu tak akan tadi. Nah, untuk Syawal ini rantan-rantan pendaftaran, insya Allah bawah piro kita garu, sing daftarnya tentunya tetap merokhos oleh melebu. Rantan hubungan kali ini, administrasi lah, tapi ya kudu ngono. Kok tangannya dicuci kabeh, ben aku lagi tegur garu pemerintah, dan juga abad, kandani, kalau itu juga begitu. Kamu, putra atau putri, insya Allah gak apa-apa penting dicuci kabeh. Mereka ini wali murid atau apa, mereka gak enak, kadang gak nemoni aku, kadang gak apa-apa, masrah no anak itu nganyar, ya darah. Nah, ya, gak apa-apa, tak kudu cici, saya ngerti kabe. Jadi satu bulan, kalau gak bisa nemoni. Nah, orang pas Jum'ah awal dari bulan, gak bisa nemoni, Pak. Nah, kalau rame, ya, terserah, bendang kaki mulai tujuannya. Bendang kaki mulai, nah rame. Gendenan, begitu buat satu PP ente, gantian, gitu. Sampai cukup ganti, gitu tujuannya. Ya, yes. Bahas, nah sekarang ini ngaji kudu gergeten tak wae. Ini kape, gara-gara debat duduk tamam. Anak gak pengen diamuk bu juga, pe turun sampai raiso turun rasanya. Gara-gara tahlanang do melanggar. Ini diamuk orang sopo aku. Kan dari batu tamam melanggar bujuku dewi dong para kosopo. Nak bongi engkar aku kan motor batu tamam di bucai rupanya hilang bujuku.
Aku jandal karo barok kok suwe lho. Sarubah. Qala al-muallif rahimallahu taala wa yajibu lan wajib alaihi ing atase. Mulane iki kabeh sawetuk-wetuk apa-apa iki ya nak nglakoni salat aja cepet-cepet, rukune syarate, mubtilate didoi, nak rukuan sing genah. Dalanan juga begitu. Jadi sing genah. Jadi ilmu itu sitilah nak diamalno kan enak, ya baik. Ngerti tahajud, ya tahajud itu jeneng amalno ilmu baik. Ngerti fadilah duha diamalno itu ngamalno ilmu. Ngerti tahajud utama tiba ngorok. Jadi kanjeng Nabi ketika dikandani kanjeng Nabi wong iku sampai subuh enggak tahan. Yo iku diuyahi setan niku. Apa nih John? Kupingi. Rene baik timbang cuy setan atau tak kuya miki ben suci. Ya, kupingi tak gerocok iki. Kala wa yajibu alaih. Sing lucu kayak Mas Zah, John. Turun ngarep kene jaga jarene. Aku kapan melek sing ngorok. Melek mau sing ngorok. Sanger iki terus nek nang omah bayinan terus mikir. Jadi kudu iso tangi dhewe. Ya alhamdulillah jeng aku tahadus bin nikmat jam setengah telu jam birong terus tangi. Dengan sendirinya tak usah pakai jam. Cuman aku kadang nak jeding suwi gitu. Ya mau tak kira aku terlambat mergane aku jam loro tangi. Terus layah-layah meneh terus dilu. Mazza terus ngorok. Mbak-mbak terus kayak pindang. Goreng ae wis. Qala wa yajib lan wajib alaihi ing atase kulli mukallaf ina taklifihi ing dalem mangsane diperdine kulli mukallaf apa al azmu azmu penejo ucap bocah iki do gendeng karo Gus Azmi wong ngono e do tertarik kabeh selawatan e ora ndelok selawatane ndelok gantenge ngono jare gandeng ta wedok-wedok sak balawi kenal kabeh Gus Azmi Gus Azmi alah. Ah, kek sabak alawi mek pamutan podhe pamutan gandenge. Oh, rame enalah. Delok wonge mek talandut pinazar syahwat dosa ta wetok-wetok iki. Sing rungokno, kok seneng kek lanang kene ngono. Wuh, delok entakoki hambali ngidulane. Pomboke. Ada kan orang Viking nih, cuma kuno kuning, orang Viking ireng ya orang kenal orang Viking? Tahu kurungu, Gus Azmi gak tahu kurungu? Oh kurungu mantuk. Kayak kue ini, cuma ke ireng kuno kuning. Wong lanang kenapa ireng? Wong lanang kuningnya ya elek, kayak nak kuningnya kuning kayak cecek. Nak kuningnya kayak Kanjeng Nabi kan semua abang. Gak pucat tapi api ya. Iki batine wong sing ireng. Wa yajibu lan wajib alaihi ing atase kulli mukallafin taklifi apa al azmu apa najjo. Al jazimu kang mantep. Sawet itu aja tak watuk dikira corona. Ala fi'li kulli wajibin. Ing atase dimpet tapi watuk. Ing atase nglakoni saben-saben perkara sing wajib. Qadara kang kuwasa sapa isi mau kulli mukallaf alaihi ing atase iki nglakoni kulli wajibin qala al muallifu rahimallahu taala alaihi ing atase iki kulli wajib wa tarki kulli muharramin lan ninggal saben-saben perkara sing diharamno ngeten lho cok ing dalem mangsane wektu ditaklifi dadi artine ngeten cok wong mukallaf itu sadurunge mukallaf apa mboten sadurunge balek apa balek. Sak derenge dereng balik dereng mukallaf. Barang pun salah sijine alamatul buluh wonten jadine balik. Jadi mukal lho ketika pas mukallaf itu jong, upamane langsung head cawe dok begitu, ini langsung wajib niat jong. Sedaya perintah Allah apa tak lakoni kabeh. Sedaya perkara sing diharamna Allah tak niat ya tak tinggal kabeh. Ini harus. Jong. Kalau ente sampai sekarang mulai balik belum pernah azam koyo ngeten iki sekarang wajib azam. Ente dusuk. Paham wis? Jadi ketika seseorang itu balek atau mukallaf itu langsung wajib niat nawaitu wa azamtu. Aku niat sedaya perintah Allah kita lakukan. Sedaya sing dilarang karo Allah kita tinggal. Harus begitu. Wis niat ke barok niatan saiki nek orang dusuk ente.
Nah, itu jenis wajibu alaih ila akhiri. Ya, wajib-wajib juga begitu, harus dikasih tahu. Jadi mulai head cedet, langsung bismillah, nawaitu an af'ala jami'al wajibat, wa an atruka jami'al muharramat lillahi ta'ala. Oh, no, jangan sudah baik. Gak mulai nih, bocah saat jurungi balik ini, kudu dikasih tahu, siji-siji ini perkara yang wajib. Yang wajib itu apa wae, yang haram itu apa wae. Mereka ini orang nak orang ngerti siji-siji ini wajib, ya apa caranya ngelakoni. Nak orang ngerti siji-siji ini haram, ya apa caranya ning? Ninggal. Jadi kudu dikasih tahu, murohek itu sudah diurui. Mulanya kalau usul kitab niki kudu diajarkan oleh Mbak Putri, kudu. Yang putra juga begitu, mbak yang paling apa, sifir atau apa, mbak tidak tahu. Ambil gara-gara, gara-gara saya tahu siapa kita. Masa langsung ngaji anak, lalu juga, orang mungkin. Yang ini kecil-kecil, yang kita jilin. Aku lah, sama taliah, mau ustad jadi abad. Iya. Rasa ustad-ustadan nang ini. Kalau mu'allifu rahimahullah ta'ala, aku lho itu, diomongi anakku, pingin. Gara-gara bedai gue. Karwani kanjeng Nabi ini. Ini enak nak, karena anak. Bah, kok parah kita jalur. Parah. Mendingan cah mini-mini, mbak-mbak tadi cilik-cilik. Itu kan ustad-ustad mencari. Lah, kok nampak orang ngerti di bedai ngono. Nampak nazu mana kita tul awam merah nasi nyantol. Itu jadi anakku. Padahal anakku lagi umur piron. Dulu aku ini separah jadi ini. Padahal ke ustad-ustad. Ustad abad. Ustad mazah. Ustad copo. Orang ngerti. Cah cilik iso nilai iki parah iki. Ayo cong. Dulu ini kok udah ngeluyur. Dinilai karena bocah cilik-cilik. Rungu kabeh ini. Kemana ini melebur radio. Siaran TVRI. Kalau mu'alifu rahmallahu ta'ala. Ya Allah, bawamu ini. Ya parah. Aku nampak izin. Aduh, berarti aku ingin ngajar peraturan. Gak sukses. Tidak ada anakku nampak. Begitu. Saya mbak-mbak juga begitu. Tiba-tiba gak kembali, gak baik dia. Salat isya. Tapi terawih. Super aneh ini. Kok tak gitu sih kabeh katanya. Kalau mu'alifu rahmallahu ta'ala. Faslun fil ahkami syar'iyati. Utawi iki iku fasal kang tetep ing dalem retel ana pira-pira hukum kang basa syarat. Yang iki mesti nak diapalan sifat kan enak. Ahkamu syar'illah hisab untuk samu. Ad-dinu utawi ad-din agama. Iku ma perkara syara'ahu kang nindakno ing ma. Artine nindakno iku mertelakno cung gak nindakno gak paham ge mertelakno. Lan ing sifat alhamdulillahidzil jalali wa syari'il harami wal halal. Syari' ya artine mertelakno. Paham ya? Ad-dinu iku ma perkara syara'ahu kang mertelakno ing masapa Allah lan maring kita. Minal ahkami sanging pira-pira hukum. Wa yautai ahkam iku alwajib iku perkara sing wajib. Nggih. Wal haramu lan haram. Maknani Rafiki, waya rati maknani. Kok takon maca kowe. Was sunnatu lan sunnah. Wal makruhu lan makruh. Kayak ngajar aku ndak isaid. Wal mubahu lan mubah. Wal batilu lan batil was sahihu lan sahih. Delon hukum wonten pinten, Cok? Jadi agama iku apa, Cok? Agama iku hukum sing dijelasno kali Gusti Allah. Iku jenenge agama. Jadi agama itu apa? Hukum yang dijelaskan kali sinten. Lah hukum itu apa? Wajib, haram, sunnah, makruh, mubah, batil, sahih. Ing ini zubat ahkamu syar'illahi sab'un rukusamu. Al-fardu wal mandubu wal waharamu. Wes beres. Lah umuruddin itu apa? Kan mau terus ingetan. Masyara'allahu lana minal ahkami wahyal wajibu. Terus apa nih cung sitae? Wayal wajibu wal haramu. Lo nenggon kulo nusoi ke orang ini sitae. Al wajib ya wes. Ini paling keliru oleh ngolong. Kala nopo iku jengene wes. Wa umur dini utawi piro piro perkarane agomo. Maksudnya perkarane agomo itu tondo tondo ni wujudi agomo. Nah. Jadi tondo dengeri agomo no dan tidak iku papat iki. Awas. Niki. Wa umuruddin iku arba'atun papat. Ahaduha utawi salah sijine arba'ah as-sidku iku temen bil qasti sertane nejo.
As-sidku bil qasdi. Wa maknahu utawi maknani aa as-sidku bil qasdi. Iku al-ibadatu iku ibadah bin niyati kelawan niat. Wal ikhlasi lan ikhlas atau sertane ikhlas. Jadi kabeh ibadah nak ora diniati ora iso sah. Ora ana ikhlase padha. Nggih. Kepengin entuk ganjaran, Jong, kudu ikhlas. Nah, dadi ngeten kula ulangi. Agama niku napa? Agama itu hukum-hukum sing dijelasno kali sinten? Gusti Allah. Lah hukum iku ana iki pitu iki, wajib, haram ila akhirih. Lah tondo-tondo tengerane wujude ana agama. Wong iku dia agama enggak ini papat. Nomor siji apa? Ahaduha as-sidku. Nah, iku temen bil qasdi kelawan nejo. Maksud piye sidik bil qasdi iku? Aima al-qasdi iku maksudnya ngelakoni ibadah. Temen iku artinya ngelakoni ibadah. Jadi al-ibadah itu buat mudhof, Jong. Ai ada'ul ibadah. Ngelakoni ibadah kanthi diniati lan ikhlas. Ente saiki nglakoni ibadah koyo salat, tapi ora ono niate. Sano mboten? Gak ono ikhlase. Untuk ganjaran mboten? Ten wasairul a'mali la tukhlisu illa ma an niyati haitsu tukhlisu. Lho, kudu ono ikhlas ono niat. Iku teng subate yo. Saniha utai kaping pindune iku umuriddin iku sihatul abdi. Iku napa iku jengene sai akad. Sai akad. Maksudnya piye sai akad iki? Artinya akad iku iktikot, Jom. Sai iktikot. Engko dikira akad jual beli mboten. Sai iktikot. Wa maknahu utai maknane iki al akad iki sebenere akad yani iktikot niki wa maknahu utai maknane sihatul akdi. Iku ayak taqida yento nekotno sapa wong annallaha ing setuhune Allah taala iku wahidun iku siji wa annahu lan setuhune Allah iku mutasifun persifatan bikulli kamalin kelawan saben-saben sempurna munazzahun tur iku dibersihno angkuli nuksonen sing saben-saben kekurangan iki jengene sihatul itikad jom. Jadi wong itu kudu duwe sidik ma'al qasdi dengan arti nglakoni ibadah dengan niat dan ikhlas. Nomor kaping kali itikote kudu bener yo. Nek ana wong itikote gak bener kata salat ping 1000 ora dadi yo. Itikot sing bener iku nekotno nang Gusti Allah setong. Berarti setong. Gusti Allah persifatan sedoyo lawan sedoyo kesempurnaan. Gusti Allah dibersihno sing sedoyo kekurangan. Ya iku wis. Awas iki alamate ana agama. Nah iku ora ana alamate kira di agama iki. Salisuha uta kaping telune iku mau arbaah. Kok arbaah to ya? Uta umuriddin gak apa-apa cung rujuna umuriddin arbaah padha wae. Uta kaping telune umuriddin alwafa'u iku nuhoni bil ahdi kelawan janji. Nuhoni janji. Artine nuhoni yakni nglakoni engko sik bil ahdi lan janji. Maksudnya piye wa maknahu? Utai maknane wafa bil ahdi iku ayu adya yen to nekani sapa wong sing mukallaf al faraido ing pira-pira perkara sing difardhoaken fi waqtiha ing dalem wektune faraid. Nah, niki nomor 3 wafa bil ahdi. Jo maksudnya piye? Nglakoni sedaya salat-salat fardu atau perkara sing fardu nak wektune nglakoni zakat teng wektale, nglakoni salat teng wektale, nglakoni haji teng wektale, ini ku sedaya jenenge wafa' bil ahdi. Jadi gambire wafa' bil ahdi itu nglakoni sedaya sing diperintahno kali Allah taala teng ngene wektu sing pun ditertentu akan itu jenenge wafa' bil ahdi. Rabi'uha te kaping papate umuruddin ijtinabul haddi. Iku ngedoi al had. Iya. Ngedoi al-had batas. Maksudnya al-had ditafsiri oleh Syekh Abdul Hamid Kudus
al-hajiz bainal maksiyah wa ta'ah. Dene ngedoi perkara sing ngalang-alangi antarané maksiat lan taat. Maksudnya misalnya ngelakon itu atok, gak sampai dugi maksiat, begitu. Itu ijtinabul had. Jadi ngedoi pembatas antarané maksiat lan taat. Jadi pembatas iki aja diterjang. Nah, diterjang nanti berarti jengene napa ora ijtinab jengene al-had. Paham, Rafiqi? Wa maknahu bat-bat pecah-pecah sing sepeda motor iki sepira? Rafiqi. Lah iya kuncine gawon sik. Iya Rafiqi kok serana pondok sik. Enggak fitnah. Apa aja wingi ora ana laporan karo aku nek iki nggo sepeda motor, nggo sepeda motor ente. Ojo oleh bat. Paham ya? Nah, upamane ning gowo kuncine harus dipengurus. Gak oleh dicipok kecuali apa mulai. Gowo kunci nak pengurus pada karo nitipno HP itu gak apa-apa. Asalkan kunci nak pengurus nanti serah nongkok nalikan HP mulih ya. Gak apa-apa tapi ya diserah nak pengurus. Keling bien ana bocah loro to. Dalu-dalu mriki. Yo ora dalu nemen maghrib kok apa ngakunya dari Cilacap. Kuncian wis sudah motor HP mondo. HP mondo jarine HP melu artinya apa kerja nak jago, anda ngomong di sini enggak ada. Sudah, saya usahakan nak penyerahan di sangu bermangani nak beres, saya tak usah. Tiba rasakan ngomong sepeda motor ini kuncinya kan enggak pengurus. Dan terus dia memberi jarinya apa nak matiun ngirim nak sepeda motor. Saya usah ngono titip nak supurok tanggul kan isoh. Tiba enggak, belum tetap melaju. Agak punya kecurigaan macam-macam waktu itu. Kok bocah itu ngontok, gak sudah montok. Ini yang saya curigai, walau alam benar bora. Ini kok kunci kalau di tangan dia. Kok jangan ngambil apa-apa, langsung apa dong? Apa? Tiba itu nanti gak niat montok itu. Gak lori gak niat montok. Langsung bilang gino, kerana gak ada kesempatan. Kunci di pengurus diminta, ini pulang. Pura-pura api di. Ya, amblas dong. Amblas. Eleng kayak kejadian ni, anak bocah di Tuhan itu kan, eleng, kayak wong tua, jadi aku nak bermondok dengan orang tua, anak kok kayak curiga, wong macam, masa itu bermondok anak itu, anak pesan ke Rabbul Hanan, pengurus keamanan aja turu kemudian, delok bocah itu, lo tenang kita, bengi itu mulai apa, dia kalau ke Rabbul Hanan dolehno langsung kan, bet, eleng gak, langsung tengah wong itu dolehno gak pamit. Terus kita ini kejadian gitu, resikone ono HP mondok tapi kita gak kenal. Mulane kok kudu sing hati-hati iki kono wali murid kudu ono KTP ku ya iki to. Jadi kerewe mondok tibake wong kasus sampai dipateni wong mlayu rene. Insyaallah enak kabeh. Mlayu kabur sampai saiki ya to. Kembali. Jadi ngomongnya ngene-ngene tapi sakura ngantuk. Kami tak beri begitu sangat hati ada sopo ada sopo. Saya fikir kalau tak kita operan kita mati dah. Qala al-muallifu rahimallahu taala jadi istinabul hati ku pias gambangan istinabul hati ngedoi perkara sing haram. Jadi umuruddin iku jangan ngedoi perkara haram. Lah ana wong muslim kok nglakoni haram ae. Itu berarti tandane dine mbono ora. Mergane tadi umuruddin itu gampangane tondo dengere wujute ning ati ana agama iku apa papat. Jadi nak ibadah niat ambek ikhlas, gak krana wong, gak krana iki, tapi krana sinten? Insyaallah. Nomor kaping kali iki kok ya bener. Orang jarane Allah ana arah ndi? Gak jarane Allah taala jisim lah niku. Iki kote kudu beres. Nomor telu wafa bil ahdi sedaya faraid wajib dilakoni. Nomor papat sedaya muharramat dibonding papat niki, Jo. Iku tondo ini wong di agama Rafiqi. Jadi menawi salah satu nih dari papat wonten sing mboten wonten awas iki wong iki di agama cara lobat medeni terabat. Ah iya mulane niki delon ngene. Kitab cilik dilakonane yang penting tapi cukup jeng lakoni iki lho pirang gare sik tok sing tak onokne iki. Wah papat iki mbok lakoni kabeh iki wis ngene jeng mlaku. Salat mesti kabeh makmurat, kabeh manhiat,
manhiyate mbok tinggal makmurate di lakoni. Faslun wa maknahu temanan istinabul had. Iku ayajdani bayan to ngedohi sapa wong maharim Allah ing pira-pira perkara sing diharamno kali Allah taala. Faslun fit taharati. La yasihu ora sah apa rabul hadis. Engko wektune ditambah to karo badhe zuhur ndak ra katam. Gara-gara iki ngomong. La yasihu ora sah apa rabul hadis. Perlu dijemput nang kamar dhewe apa teko dhewe ngene? Pamutan dijemput apa gak usah? Badan kok gak hitung sih pira kasih 6 songo 10 11 13 14 16 ya iki. Seneng arep 16 bat. 17 16. Hah? Hitung ora. Pira? Solusi kok dadi 17 sapa jenenge dadi enak kita. Nak minta dijemput nggak? Tak jemput, ya. Tak jemput dhewe kok dhuwur khusus. Bahit gak ono tak jemput, karena enak bahite. Kaya upile kok. Apa sih ini tuh? Travel. Walan apa iku jenenge faslun. Fitoharoti kang tetep ing dalam toharoh. La yasihu rasah apa raf'ul hadatsi. Apa raf'ul hadatsi? Iya. Apa ngilangake hadas? Wala izalatun najsi, najasi. Lan orang ngilangake najis. Ila bimain angin kelawan banyu mutlakin kang mutlak. Iki mulai ke ngaji cilik yo ngerti ngene iki to, mulai mabadek. Tapi kan ya sing ngene wong ali masa kapan kita ganti, nambah lucu nambah bingung kena ganti. Jadi ora sah sapa nap kok delok wong lewat. Ora sah ngilangake hadas, gak sah ngilangake najis kecuali ae nganggo banyu sing mutlak. Wa innama yasihu tathhirun bima udlikala musta'malin wala bima. Ya. Jadi kudu nganggo air mutlak. Pe wudu. Ngilangi hadas cilik kan? Hadas janabat, ngilangi hadas gedhe. Di banyune kudu mutlak. Jadi upamane ana banyu sabun, ampune wangine ra pakecung. Wah, mergane sak ember ngoten sak jeding dikai sabun ben kuning, kepingine kuning ra pakat rof iki. Akhire tuku sabun kanggo penguning, pemutih. Wah, campur nganti nanyar. Adus janabat nganggo sabun bat, sabune kaya ngono dicampur karo banyune sing mutaghayyir. Satara aduse mergane mboten makon mutlak. Ana wong, Jong, kepengin cari perhatian, adus janabat nganggo teh dong. Banyu gawe teh sak apa? Ember digawe adus. Sah napa mboten? Mboten. Makane mboten air mutlak. Air mutlak itu banyu sing diarani banyu tanpa ada kaya apa-apa. Apa iki? Banyu begitu dok. Iku jenenge maun mutlak. Wa huwa ayyakuna tahiran fi nafsihi mutahhiran li ghairihi. Wa huwa utai maun mutlak iku ayyakuna iki hukume jeng mesti ne jeng dadi mbuak mudhaf wa wa uti hukume maun mutlak iku ayyakuna yen to ana maun mutlak iku tahiran iku suci fi nafsi ing dalam awak dhewe ne iku ma mutahhiran tur iku nyucekno li ghairi maring liyane iku ma. Nah iku jeng dadi maun mutlak nek takok ya apa hukume hukume ndekne suci ya iso nyucekno iku jadi maun mutlak. Jadi kalau banyu cuma suci tok, tapi mboten nyocekno itu berarti mboten maun mutlak. Wis ya, dadi ndikne dhewe suci. Berarti nek ana air sak timbo, ketibaran telek cecet, dadi najis yo. Maun mutlak mboten. Mboten. Nggih, paham ya. Ana air suci to, taghayyur bisyai' sing mukhalit thahir. Suci. Tapi gak iso mutahhir li ghairi. Nah, itu. Tapi gak iso mutahhir li ghairi. Itu berarti nggih mboten mutlak. Tapi kalau mutlak itu tahir juga mutahhir. Kena takok pelanggarane piye? Wa huwa utai pelanggarane maun mutlak. Wa huwa utawi iki maun mutlak iku ghairul mutanajjisi sak liyane banyu sing kena najis. Wa ghairul mustakmali lan sak liyane banyu sing wis digunakno. Wa ghairul mutaghayyiri
lan banyu sing sakliyane banyu sing owah taghayyuran kelawan owah kathiron kang akeh bikhalitin kelawan perkara sing nyampuri tahirin kang suci yastaghni kang semukih apa al-ma'u banyu anhu sing khalitin tahir. Iki to eling-eling banyu mutlak iku apa sih? Pokoke banyu sing mboten mutahatan jis, mboten mustakmal, mboten mutaghayyir taghayyuran kathiran. Nah, jadi satu napa mboten mboten mutanat jis. Dadi nek ana banyu cong kata rongkola, tapi nek kena uyuh kuning dadi banyune, iku dadine mutanat jis. Iku berarti bukan maun mutlak. Ana banyu cong mbok gawe wudu, mbok adongi, wis mustakmal. Sitik gak ana rongkola, iki berarti jengene mboten mutlak. Mereka ini wis mustakmal. Ana banyu cong ora ana rongkola, mbok gawe silem cong, mbok gawe si silem kaya janabat. Iku jenenge apa? Mutlak apa mustakmal? Mustakmal cong. Lah saiki ngene manap ana banyu rongkola lebih. Kaya janabat mlebu nang kono. Mutlak apa mustakmal nap? Iku manap ta? Abi ya? Manap mut hah tinggal riyen piye ya opo sinap wong jeding banyu sak jeding rongkola luwe kuwi junub iki mlebu iki setelah kementas iki lho maun mutlak apa maun mustakmal apa ya apa innalillah parah berarti jengen bener dari anakku parah. Pe Rudi, mustakmal. Jadi barang itu gak kena tinggu meneh. Jong parah iki. Pe barok, kena tinggu meneh. Mereka ni apa? Nah, Rudi itu walaupun mesti kaya itu jangan dapat keranten dua kola lebih, dia tetap mau tolak jong. Kata upamane, jadinya ombong, no ya. Rongkola lebih, kaya tu janabat nak kono, ya, bareng karo bojomu mlebu pisan sak ember. Waduh niate, janabai, ora apa-apa sah kabeh, mregane napa dua kok. Ya, Rudi. Jadi syarat iso mustakmal itu airnya harus gak sampai dua kola, baik secara ibtidaan atau intihaan. Misalnya kayak ngene, ki wudu mbok tadong itu, sithik-sithik mbok klumpukno. Akhirnya jadi rongkola, ini hilang ke mustakmalan ini, jadi mutlak meneng. Oh, jadi syaratnya kudu orang sampai dua kola. Lagi nak wudu, nak jadi ngomboy, kok wudu bolak balik. Orang nah, apa aja, mereka ini biar rongkola lebih. Ya muskilah itu ketika wudu, akhirnya sedikit. Sedikit-sedikit wong saiki, kok jom cilik-cilik. Langsung wudu, ini kono lagi muskilah. Kok jadi ini apa mustakmal. Ya. Nomor loro iso mustakmal itu nak pancen gauto sing disuceni itu dihilangi hadase misale itu mun pisah dari air itu tapi kalau masih belum pisah itu tetap urung mustakmal misale kaya ngeten ente aja janabat mlebu nang jede wis bar roto tapi iso tengok-tengok nang banyu kono tengok-tengok junub meneh nang jero banyu adus meneh nang kono gak sementas kenek walaupun gak ana rongkola. Walaupun enggak ada dua kolam meragane belum mustakmal karena mulai awal belum in. Ini belum in visual urung pisah sama iku banyu. Wis paham pamutan? Hah? Ah wis. Ya ngono lho, Jong. Iku jadi orang mustakmal. Nomor telu ora mutaghayyir taghayyuran katsiran. Berarti banyu nak owah, Jong. Owahe nemen akeh. Owahe sebab perkara sing mukhalid tapi suci banyu ora butuh iso dihindari dari mukhalid itu. Inilah yang namanya bukan mutlak. Berarti kayak gini. Ana banyu cung, resik banyu iki. Tiba-tiba mbok campuri sabun cung ngajur sabune iki. Ampe wangi gak karo-karuan. Iku jenenge taghayyur, taghayyuran katsiran. Sebab perkara sing mukhalid sabun ajur. Lah, yastaghni alhul ma. Iki beda di banyune. Jadi banyune berarti orang mutlak. Berarti mafhume cong. Kalau taghayyur tapi sedikit tak apa-apa. Mafhume meneh nak uah akeh tapi nganggu perkara mujawir juga gak apa-apa.
Allah nganggo mukhalid kathah, tapi nganggo syek sing la yastaghni anhul ma juga enggak apa-apa. Misale ana banyu lewat nok kalenan. Kalenane kathah kotoran-kotoran utawa napa jenenge lumut. Akhire tahuyur kesir. Hanya enggak apa-apa. Masalah apa? Sing dadekno Allah enggak iso dihindari. Ya, tapi lain kalau Allah sebab najis. Allah sebab najis itu walaupun sithik langsung dadi najis kabeh. Banyu rong kolah. Owah kena najis, tapi sithik wae tetep langsung najis kabeh. Ora ana rongkola kena najis kata gak owah nah. Najis saja salah paham lho, Jung ya. Ah, pun nggih. Mafhum? Mafhum. Qala al-muallif rahimallahu taala, lah saiki perlu diketahui. Mau kan jare ora mutanajis gak mustamal, gak mutaghayyir. Apa sih sing dimaksud mutanajis? Apa sih dimaksud mustamal? Apa sih dimaksud mutaghayyir? Lah niki. Wal mutanajisu wa huwa ma waqa'at fihi najasatun ghairu ma'fuwin anha wa taghayyara in kana al-ma'u katsiran ila akhirih. Aa, ana wau itu gua huwa ngoten apa huwa? Duh, aduh, repot pengetaran tenan. Wah, tenan, Jong. Gak ana wawune. Jadi wal mutanajisu huwa ma begitu, kakean wau iki, Jong. Bener ta, Jong? Sono sae. Wal mutanajisu utai perkara sing mutanajis banyu sing kena najis upi. Huama iku perkara waqa'at kang tumiba fihi ing dalem ma apa najasatun najis. Ghairu ma'fuin anha kang ora disepuro apa anha sing najasa. Mutanajis iku pokoke banyu sing ketibanan najis sing ora ma'fu. Berarti ma'fu menak ketibanan najis tapi ma'fu mboten napa no. Napa misale apa jeneng najis sing ma'fu? Kata Jom. Kayak apa? Lah. Lalu Jom ceblok lo baju dan sitik gelas. Ceblok dewe batang lalu. Bagaimana apa? Masalah itu mak. Makfu. Lah, yang susah ini kulak ngerti nih Jom. Perkara najis itu ada yang makfu. Makfu ting banyu. Ada yang makfu ini ting ini waktu sholat. Saya ini kayak laler Jom. Nelikannya kue sholat, ngesai laler batang. Sahtara nam sholat. Tapi nak onol batang lalar mlebu nok ngene banyu sithik. Najis. Hah? Mboten najis. Ya apa sih nang parah? Ah, kayak ngene iki delen wis ngaji Fathul Qorib ngaji niki lho. Ana lalar mlebu nok gelas ngene iki. Mati mlebu dhewe cemplung. Najis banyune nang. Disebut lan aku e salat ambek ngesaki batang laler, salate sapa gak? Ora disepuro. Nah, berarti maknane kaya batang laler iku ting banyu disepuro tapi ketika digawa salat mboten di sepuro. Kowe mangan terasi, Jong. Terasi sing songko, iwak sing ana teleke cilik-cilik. Untuk makan disepuro, tapi napa salat ente disepuro enggak? Aku tu dirasa isek canggemu, makanya orang mesti jom perkara di sepuro ketika makan, tapi terus nampak waktu sholat di pon sepuro. Ente mangan cumi-cumi, ireng itu, itu najis itu cumi-cumi. Tak kanda di bolak-balik, najis itu, masih dipangan. Ah, ya apa terus? Tetap dipangan. Gak di sepuro itu najis. Iku najis katake salat engko bar mangan terus ireng-irenge sah napa mboten? Kandane ngene jare kok ana kiai do mangan ireng. Iya iku nah iku kiai ku Imam Ibnu Hajar iku lan tuhfah sing aran buya ireng najis kabeh. Ana undangan najis sing dijak ana nus lirik aku mangan. Lha opo nglirik bareng sak oleh? Wes ya. Wal mutanajisu huwa ma iku perkara waqa'at kang tumiba fihi ing dalem ma. Apa najasatun najis wa rumakfuin anda? Biyen kita pernah ngaji cuma makfuat. Kitab cilik ilmu makfuat tentang masalah sing sepuro-sepuro. Wa taghayyara lan uah apa ma? Ing kana lamun ana al-ma'u apa banyu kasiron iku akeh. Bi angkot balagho kelawan yen to tumeka apa ma? Bi an balagho apa bi angkot balagho? Hah?
Kala bi an balagho jong. Tengkini nusrah kula setunggalnya bi an balagho. Zahirnya orang nukote jong. Bi an balagho. Mana janggal kula takok. Tiba-tiba tak telok nusrah kula setunggalnya. Kau nukote. Bi an balagho. Kelawan yang tau tumeko obo mak. Kula teini ingrong kula faaksaro mongko halilwi. Akeh. Au ba ilam yata goyar. Atau senajan ora uwah obo mak. Ingkana lamun ono mak iku kolilan saidi aidunal kulate ini tekesi kurang saya rongkola. Jadi ngeten jong kena takok. Air muta najis iku nopo? Ngeten. Air muta najis iku pokoke air setitik ketibaan najis bawah bora. Itu muta najis. Lana air iku kata iso jadi muta najis nak pancen ketibaan najis lan oh. Oh wah. Ya, banyu jong kata. Artinya rongkolah lebih itu sini kata. Iso jadi muta najis. Itu satu nak keneng, nah keneng najis. Kaping kalih, oh, wah. Tapi nak banyune sidik gak sampai rongkolah, iso jadi muta najis, cuman krono ketemu najis. Walaupun boten, boten, oh, wah. Saya kira ono gelas yang ngeten ini, rongkolah apa gak? Tidak gelas. Ketibanan jong telai cecek. Dihambung-hambung kira robah jong. Ya tetap air putih resik banyu. Najis betul kan? Najis. Banyu sak jedeng jom. Rongkola lebih. Ketibanan najis. Betul owah. Najis betul? Betul. Mereka ini rongkola. Nah ini jadi najis jom sak gelas. Mereka ini orang-orang rongkola. Walaupun gak owah tetap hukumnya mata najis. Tapi nak serongkola. Ketibanan taimu, uyohmu. Segoro jom, kau nguyo eser, ngising mencret pisan. Buat utek-utek nak laut ini. Kok tiba ika owah laut ini sama sekali gak owah. Padahal aku cara hitungan sa ember uyahmu, tapi gak owah. Mutan najis tarai, bota. Tapi nak ngene piye mutan? Uyahmu buat ada gelas gitu. Buat serah nak jeding, rongkolah limangkolah jedingnya sampean, limangkolah nak. Tiba sih buat joan itu. Owah, rupanya kuning. Tapi yang mereka buat owah. Ini berarti hukumnya paron-paron. Yang owah itu yang muta najis. Yang ora owah berarti buatan muta najis. Kesimpulannya, jom. Di kapan ono banyu ora sampai rongkolah, kok kena najis, mesti jadi najis. Dan nak wis rongkolah, jom. Kok ora owah berarti gak muta najis. Nak owah ya muta najis. Nah, saya ini. Piro niki. Aing dua golah niku sepinten. Nah, niki mergane kadhe penentuan, cung. Penentu air rong golah iku cung nak cara ukuran dalam wadah yang segi empat itu mriki ne malange 1 zira warubuk, dawane 1 zira warubuk, dalemnya 1 zira warubuk. Jadi kabeh itu 1 zira warubuk. Lah 1 zira itu 48 cm nak tingtan birung kulo. Berarti 60 cm. 60 cm mriki ne niki 60 cm 60 cm. Niku pas. Ini ku dingin dua ko, dua kola. Kena gaya jadi ngaji sak menotok jo, nggak sak menotok. Ku pas rabek, buk berenguyo. Kena wis nampak orang sampai rong kola, luwei. Gaya jadi nggak iso limang kola, sepuluh kola, tiga nyemplung enak ono lo. Jadi gak popo, paham jong ya? Yes, jadi ala nak literan jong. Ulama khilaf ting kitab-kitab beda-beda jong. Coroku lo gak perlu dibeda no. Wis gaya ukuran segi empat kaya wow. Terus langsung wae di sini bayu diliteri lah pasti gendah kan ngono kok repot-repot khilaf ana sing jarane 200 kurang ana sing jarane 215 liter macam-macam aduh bingung ana wong gawe kotaan persegi 4 ukuran 60 cm semua wis literi ngangge literane kok sing ana bakul minyak tanah literi nak ngitung sing genah ana sing ngitungi siji loro begitu jadi kok ben mantep oh tiba sampe enten atau diijir cara matematika lek yo enak kan ono matematika ngono jong persegi 4 ini kali ini kok kali ini kita ngaji matematika to iso nang ngitung ngono matematika gak iso peke gak iso terus apa rabi nam muallifur rahimallahu taala yes. Ngono ya, penting paham kowe ngaji cilik lah kudu paham. Rasa tok njindi pamutan. Wal mustakmalu utawi banyu mustakmal huwa ma iku banyu.
Rafa'aka ngilangaken apa mahadasan ing hadas auzala napa azala to kok auzala ya apa sih sinulis endi golekane sik tak amuk sinulis iru kabeh rafa'ah tenan jong au azala lho untung aku dino soal loro bat cilillah iku dino soal loro bat wa ma iku perkara rafa'aka ngilangaken mahadasan ing hadas au azala oto ngilangaken apa makhobasan ing najis. Wa kana lan ana apa mak iku qalilan iku saithik lho Rudi ana kaya ite. Jadi air mustakmal itu apa? Air sing digawe ngilangi hadas, mbok cilik mbok gedhe atau digawe ngilangi najis. Tapi banyune segoni, segoni tak nyampe dua kola. Lah nek wis sampe rong kola, Cung. Ojeng ngene mboten mboten mustakmal. Kaya ana tempat sibahah. Air apa digawe nglangi niku, Cung. Pirang kola iku. Seluruh perkara kabeh, junub kabeh, kata 2000 wong ora apa-apa. Paham wis? Mergane banyune ora kok. Lil ya bae sak pondok asunia digawe nang kolam renang. Weh, junub kabeh santri ngipi kabeh iki bengi. Wadus bareng nang kolam renang. Piye? Mustakmal mboten? Mboten. Masa ngantene anyar. Junub mlebu jeding wong loro. Wuh. Hata keping 5 nang jero jeding junub menah ora masalah. Mereka ini luwes saka pinten? Tengkola. Wis ya. Syukron ndi? Alate kanggo nyukur, wis meh nyukur iki. Syukron, wis teko, durung. Wal mutaghayyiru utai banyu sing wah, iki kanggo kafaroe kesalahan tak cukur kowe. Sing nemen-nemen sing parah-parah iki. Ora aja gelo, malah nyala. Nek kowe gak dicukur, aku ora tau salah tak cukuri ndas kowe iki jalan. Apa nambah enak rasa sampoan rambut Jawa ora tau disampone ambune tengik kurang 5 meter semampu wal mutaghayyiru utawi banyu sing owah taghayyuran kelawan owah kasiran kang akeh bima kelawan perkara zukira kang ditutur apa ma huwallazi napa wa huwallazi jong gak ana wahwane cok langsung huwallazi. Masya Allah, kitab cilik nulisnya luar biasa. Wal mutaghayyiru taghayyuran katsiran bima dzukira lan perkara sing ditutur apa ma. Apa ma dzukira yaitu al khalid at tahir al mustahlil ma'u anhu. Niku jene ma dzukir cok. Perkara sing nyampuri, sing suci, sing banyu gak butuh gambangane ngoten. Huwallazi ngoten cok ora wa huwa. Khobare huwallazi. Eleng-eleng cok, nek ana dhamir huwa kan dadi khobar cok. Itu pasti enggak ada wawunya, bukan wahua, tapi hu pemergane lil fasli. Tadi sing lil fasli itu yang enggak ada wawunya. Al kalamu huwallahu napa wahwallahu huwallahu. Jadi kira kayak mau cetek sekroso, iki enggak beres muskae gitu. Ana apa iku jengene huwallazi iku perkara yakni banyu yamtani ukang cinegah. Ayo saiki. Itlaq apa itlaq ngene sampeyan? Napa yamnau napa yamtani u? Mestine yamna ujung itlaqo iya niku ngresik-ngresik dilosik nah tenang jong yamna ujung yamna ora fiki genti ta ngowah-ngowah tok ngaji digenti wong keliru langsung aku wani keliru wong ngarep nusoe nasitae huwallazi iku perkara yamna kang nyega apa lazi itlaq ismil mai ing mutlakake nama air alahi ing atase lazi bihaitsu yahduthu kelawan sekirane anyar teko lahu kedue ladhi apa ismun nama akhoru sing weneh kal marokoti kaya dine jangan iki jine mutaghayyir taghayyuran katsiran jong sing gak kena digawe ngilangi nah ngilangi ha terus apa yaitu banyu sing ora mungkin dikatakan mak secara mutlak misale pun gadah nami ing dal kowe duwe wali mantun. Jangan, Cung, jangan tempe, pindang tempe. Sak tong yo, rong kolah wae ono. Yo tapi mbok irisi lombok, mbok irisi tempe, tahu. Terus apa jangan cai-cai lho, apa jenenge cacai-cacai. Ono sawine. Takoki pamotan. Pamotan.
Iki apa mboten? Jangan iki. Lah, berarti jenenge pun mboten aing meneh, jangan. Maknane apa cara madurane jangan niku? Apa? Gunungan. Genang. Gengan. Gengan iki tak aing niki, gengan. Berarti iki gak kena digawe wudu, mergane wis mutaghayyir sampai duwe nama ing. Enggak. Aku gawe kopi pamotan di waliman sewu wong wae ngombe kopi yo. Banyu biasa karo tak ulet kalian campur kalian apa kopi kali gu. Ayo Rafiki aduh junub nang kene. Oh enggak mungkin mergane iki jengene wis gak air meneh, jengene wedang kopi. Loh iku jengene ya dusul husmun akhir. Pun paham, Jong? Hah? Ketuk iwak nok puger, mbok masak nok kuali. Jengene pindang serang, wis ora banyu mutlak meneh. Jengene jangan pindang serani. Iku jengene bihaitsu yahdusu lahusmun akhar. Mafhum tara? Ketoke kok sing ngowah-ngowah ngaji kitab cilik lho. Paham Rafiki? Hah? Ana iwak dorang Rafiki. Panggangan dorang. Ngerti Pak iwak dorang? Sing nek lekoke lho sing enak. Barang ono dikelisir sokolopo banyu terus dikek iwa ayo atus wudu ambek iki piye kira-kira oh ya matane perih niki jengene mun boten toyo tapi jengene napa niki yo wis paham yo nduk ya muga-muga paham wallahu taala.